ono aku karo Kang Wiradangsa. Ya ora? Ayo. Wong bisa iki malinge kowe kok, Kang. Ayo maling. Lah iya to. Awang bisa wae berdua di dalam ambil awani apa ya? Awang aku ki wedi diatemi. Aduh, asam serometan kowe. Kowe ra wis biyen. Nek saiki aku karo Wirajaya wis tobat. Mula aku banjur didadekke Jogabaya karo Den Mas Gempok. Supaya aku bisa njogo lan ngayomi kowe kabeh kuwi. Ngerti ora? Alah, koyo iya kok. Sama Mas muni. Kowe sing ngomong yo. Rane sing gelem aku. Nek rane sing gelem aku, kabeh tak ngentemi. Lah, ra tenang kok. Wong urung sida ngayomi wis tandang ngantemi. Jogabaya mencra-mencre. Lah, dadi tinggal Kowe kabeh arep padha ning. Kowe kabeh arep padha ning ndi? Kowe kabeh arep kena bubar saka papan kene. Yang nanti ono sing bubar saka papan kene. Omahmu tak apa kabeh? Sapa sak ngobong? Sapa sak ngono warga? Wiradangsa. Kowe iki kepiye to Wiradangsa? Aku rak bolak-balik kandha to. Kowe iki aja dasya karo warga. Sekarang temune iki bisa makmur iki mergo saka bektine warga. Nek warga ora bekti karo karang temune, takeh lamun karang temune iki bisa makmur. Ngerti ra? Wonge kuwi. Nek pancen karep gembelo sirahmu. Arep ngegonggongke lehmu atos, mungsuhmu dudu warga. Nek aku Den Mas Gempok. Aku ki satria gong binatara. Bebasan sekti tanpa didik daya tanpa toplok. Nek kon ngrampungi kowe sak kelawon ki mayar sepele. Ngerti? Ampun, Den. Ampun. Tepak ketik ora dok. Sapa masak ngobong omah? Ini nyaket ini. Oke. Ngapa malah tak apa? Kula namun gojek kan? Gojek kepiye ta? Nyatane warga wedi tenan kok. Kowe iki mikir ora to? Lek nomor 4-mu jarengan kupingmu. Gawe omah ki ragate ora sethithik. Lah kok barang wis dadi arep ngobong. Karepmu ki kepiye? Wong kowe iki urung duwe omah. Aku arep ngobong omahe warga ki karepmu ki kepiye? Ngapunten, Den. Nyuwun ngapunten. Ayo, njaluk ngapura karo warga. Dur, Aku njaluk ngapura ya. Sisan, njaluk ngapura. Aku njaluk ngapura, dulur-dulur. Ngaten nggih, dulur-dulur kabeh. Sekarang wong loro niki riyen tilas brandal begal keju. Mula kula mangsane omongane sok elek, tumindak sok kasar niku kula sing nyuwunke pangapura. Wong loro kula dadekke Jogabaya niku karep kula ben mari anggone tumindak ala. Mula yen sesuk kula mangsane wong loro niki tumindak culika. Kepara malah ngrugeke dulur-dulur kabeh. Sampeyan ampun tida-tida kandha kalih kula, mengke kula sing tanggung jawab. Nggih, Den. Apa nggih? Wis tenang. Kula lingsung jembatan niku, Den Mas. Ora perlu isin. Kene nyaket kene. Yuk. Arep atur apa? Nganu. Nggih katonko. Kang Dongso jajan teng nggih kula dereng bayar. Wiradangsa jajan nang nggonmu urung bayar.
Nggih, Mas. Lah lemu dodol ki awan kok bengi kok. Nangge dalu, Mas. Bengi. Nggih. Ambok aku tak melu jajan. Ora jane kowe bakul apa to? Kalau sampean geblek karo sengek. Oh, bakul geblek karo sengek. Nggih, Mas. Wira Dongso. Kowe iki kepiye to? Kowe iki aja mirang-mirangke aku lho. Kowe iki aku sing ndak percaya. Lah kok jajan nang Yupina nganti sesasi ora bayar ki karepmu kepiye? Karepmu kepiye? Bakul sengek, bakul geblek iki batine pira? Batine pira? Gak disauri utange. Gak disauri. Duit-duit ke ora? Boten deh, Mas. Awang rek duit-duit kok jajan. Kowe banget-banget aku ngirangke aku kok bilang Jaya. Yupina. Niki utange Wira Jaya kula bayari. Kula lunasi. Nek wonten kurangane dienggo jajan anak sampean. Wonten kurangane manfaat. Wah, cekap sangat niki, Den Mas. Dihitung. Kepara malah turah niki. Dienggo jajan anakmu. Matur nuwun sanget, Den Mas. Iya. Den Mas gempok. Pancen sampe tenan yo. Aku sak iki apik-apike menungso. Nggih, Mas. Matur nuwun. Iya. Nyuwun ngapunten, Den Mas. Janjane para warga niki diundang mriki niku wonten napa to? Den Mas, anten apa? Ngeten nggih, dulur-dulur kabeh. Sampeyan kula lumpuk ke mriki niku namung ajeng kula nai ngerti yen sasi sesuk niku pajak bakal diundake 3 pentel. Iya. Kula niku ora tega. Ati kula niku ora mentolo. Awang dienggo urip kecingkrangan kekurangan kok pajak malah diundake 3 pentel niku ora padha karo nek gula to niku. Napa malih tata dhewe niki dereng moksone panen. Niki nembe musa ngomong. Enggak, Jan Mas. Awong iki panen kula nggih pacet kelek. Nggih. Kula ngertos. Kula ngertos. Yen mriki niku nembe pacet kelek panenane elek niku kula ngertos. Ning nek nganti awake dhewe niku ora bayar pajak. Niku iso luwih cilaka. Cilaka pripun, Mas? Mergo pajak niku kangge katentremane wilayah awake dhewe mriki. Kejaba saka niku pajak niku kangge nyokong dana njeng Pangeran Diponegoro anggenipun badhe ngecak perang. Kula manut. Milih sampean bayar pajak apa milih maju perang? Tegese nek sampean bayar pajak ora maju perang. Nek sampean milih maju perang mboten bayar pajak. Nek nggih niku maju perang niku toe nyawa. Ning nek sampean pun madhep mantep milih maju perang, mboten napa-napa. Wira Dongso, Wira Jaya. Aku kan bakal mandekani perang. Kecekan kepiye ta? Ayo. Boten, Den Mas, boten. Jare. Piye to? Bayar pajak ora gelem. Maju perang ora wani. Yo karepmu ki kepiye? Boten. Kula milih bayar pajak mawon. Nggih, Mas. Ora ngono. Wong bayar pajak kok nek angel. Pasan dijak perang ora gelem. Ayo kita perang. Ayo wani kok.
Kiai. Ya. Sesuk bengi bakal tak wedake opo sing dadi tegese surat Al-Ikhlas. Mergo saiki ana perkara sing duwe wigati sing bakal tak omongke karo kowe kabeh. Nyun sewu Kiai. Piye? Wigati ono apa Kiai? Ini lho. Kowe kabeh kudu tetep tansah mantep anggone nyembuyung jeung Pangeran Diponegoro nundung londo saka tanah Jawa iki kanthi cara sisi tembang. Mergo miturut telik sandi londo saiki wis kirim mata pita digo nyekel sapa wae sing nyembuyung jeung Pangeran Diponegoro. Mula kowe kabeh kudu luwih ngati-ati. Sewu Kiai. Piye Cik? Lajeng sinten ingkang dados mata kita saking londo menika Kiai. Ya kuwi Cik. Tekan saiki aku ya durung ngerti. Sopo sing dadi mata pita saka londo iku? Ning sing bak mata pitane londo iku ya mung wong sing nang karangkem ning kene iki. Mula kowe kabeh kudu luwih ngati-ati. Ngerti? Kiai.